ambek endi spote spote kono apa ya ngambek dhewe itu baik lagi yo mana saya beda hidup tanpa nyambe pasti mumet. Yo. Kita lagi nyampe. Iya nyampe ini. Boleh ira tau nama. Iki nyambe. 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 Ki kono aku tak medun ya. Ya. Masa sisi ora ini iki. Ayo. Arep penting barang kaya. Iya. Kok iki bulan apa? Tanene. Wah. Neng, wong-wong mek jero ning kene akeh ngono. Nggih. Jangan. Rorone ya. Ayo. Cok. Iki ayo iki. Durang wis turut kabaran mana? Yo. Ayo. Sini nih. Ayo ya.
jenis iki lho. Mas begini iki. Oh. Telukan. Pak Bun. Pak Le. Iki kok iki. Oh, apa sih duduk-duduk awak? Main duduk-duduk lah. Ayo. Wong loro kae tetep kok. Nek wong loro kae yo ora. Rek. Tak boleh lawan sih ya. Duduk-duduk kae. Biasa niku monggo. Kita wong loro kae men. Ngopo iki bocah iki? Golek ya aku iki atau apa? Oh iya, berkomen yang buri. Ya, metu-metu nese. Ketika penting. Wah, kita apa kaya penting-penting ya. Nyampe. Gue nyampe. Lah golek munyang endi? Kecoe tadi kono. Mlaku. Terus bro mangyoran anak. Mlaku ora godes kok mlaku. Yo. Mungkin lagi. Masih kare. Lah kowe ngerti ora aku ning iki. Kali. Wis ning kali yo. Kare. Langsung ae kok. Nek growo ngono kuwi. Aku mau makhluk. Siap macam. Situ kayak ini. Jangan Akal sosial. lagi. Terus entuk e apa? Kowe kesel iki. Panas yang ini. Ada apa-apa? Padahal kok pengikan kok yo. Atas tegal berana. Panen. Nek musim ngene kok goleke kok ngono, kates. Kok menapa? Yang ini iki yo musim durian. Wis. Bulan minyak tanah tegal. Kok tak tegor kok. Berarti ora iki jane kene yo. Masih. Kamu suka kali ndi? Nah, Terus Lontang Rono, Dul. Terus kene. Ya, jadi terus Kulon burung ki. Ya nang to. asat ki. Bisa kulon Apa nih? Ya, kene wae asat kon saya asat. Yo, dalirane piye? Cabang pergunungan ya yo milih to pergunungan. gimana ya? Itu. Orang mau ngira itu seri yo. Nyenan iso. Enom. Lagi golek nyampe iki. KRT iki apa ya? Itu. Golek piro? Jajake yo siji ning Sama yo ora ketemu siji ne apa. Lah piye siji wae. Itu anaknya itu lagi. Apa nih yo? Garip baru. Ini kayak kecil bos. Lah musim udan ngene nggo nyampe. Mbak menograk pangan Mbak. Lho nyampe udan yo niyo. Kan nyampe ibahnya ke banyu banyu. Ya ning udan makane yo. Lah mudik masa angin iki kan nyampe kok. Kok kayak kelak ya antang ya.
golek apa? Kono lho golek apa obat apa? Angin. Lah angin nang omah lho rasa golek. Masuk angin. Masuk angin. Iya. Nyampe mas angin nang omah. Golek ono kono kemarin nyampe. Nyampe yang ndi? Delik ada. Pejudan nyampe iki. Ayo hari ini. Akhir. Ayo, lari urung lari. Normal. Wah, suka besok kan sore. Limo. Nah, iya. Mas berapa? Habis mau makan Sampai saya turu. Jumlah buka-buka lanjut krim. Lah mau buka piye? Jadi krim. Bebe jadi. Iya. Nangin be. Pengen buat tanya, buat cekal nggak yuk pengen. Pengen nyata. Lah ya lah nyata. Terus Ayo, ayo. harus Ijong. Narang. Salah. Mau boleh nyampe ya. Mau iso. Jadi nyampe turu. Wah, saya kan boleh sih guys.